Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kilsa nembe telepon. Aku ngebel ayah, habis sing gede muni, Kilsa ngebel. Nonton dangdut. Oh, lagi di Ma. Gunpur kan ana wong mantu ya, nanggap dangdut. Oh, Bandel neng. Ayo, bandel mau tak telepon, ora diangkat jebule ben nonton dangdut. Dung aku ngebel ayah, HP-ne gede muni. oh. Kilsa video call. Dolanan. Iya, Ma. Aku serada ngantuk aku ya. Ah, Jam piro ya? jam songo, Ma. Persis. Ah. Kok ngantuk aku wis. Iya. Ya wis, Iki nek melek ning njupuk kursi bengi, ngene lho ya aku ki nek melek ning njupuk kursi bengi gurune panas. Yo. Ya wis istirahat, Ram. Koyo mriyang. Iya. Iki aku ora iso melek ning njupuk kursi bengi. Sehat ya, Ma. Heeh. Iya. Ya. Or, halo. Iya. Assalamualaikum. Yang Ma. Iya. Ya. Iya. Iya. Waalaikumsalam, aku turu ya. Ya, Ma. Heeh.